sayani rasulullah Mas Pendoro wong ayu sing kaya godhong tunjung netrane. Yayi Rawati kowe nampik katresnane Kartopyaga ya golek sing kaya ngapa? Bakale kowe mukti Wibawa Nyakrawati mbau denda merga calone Kartopyaga ing dadi ratu ana ing negara Tirta Kadasar. Lho kang kaya mangkono tampanen katresnanku ora bakal kowe tiba ning Padastur ning tiba ning kasur babut yang kebak kamulyan sawangen Kartopyaga iki. Yoga wong kang kaya kuwi nadyan kaya ngapa lan kuwi sing jenenge katresnan kuwi sipate suci ora bakal sulap nyawang brana pijes ora bakal kegiwang kelawan derajat pangkat ingkang dhuwur ning lambarane wong bebrayan kuwi kamung tresna sing nyatane kabeh mau kanugrahan saka Gusti ingkang diparingake marang titah sing nyatane titah mau ora bisa nampik sarta milih upamane kowe lakon rudo paripeksa ngrabi kelawan aku menungso iso ngrancang rabi karo sapa ning menungso ora iso ngrancang katresnane kanggo sapa mongko cetha lamun kebabar pisan ora ana tandha-tandha rasa tresnaku marang kowe Kartopyaga. Wong wadon ora kena dieman gubyo kabotan pinju. Yen pancen ora kena ndak lus bakal ndak kasar. Sepiro banggane wong wadon kowe kan? mungsuh amin polawan anggulir singo nabdo kaduyun kanubro
Ganggu gawe wong cakrak sapa? Lek nompripatmu bocah Mandura aranku Kokrasana kowe sing jeneng Karta Piyoga ya dasar para to kowe tak kandhani ringkih-ringkih wong lanang lamun to ngruda peksa rasane wong wadon kula kang kaya mangkono ri palungguhan iki kowe kena ngura godhog lawan Dewi Irawati waton pinter nglangkai bangkene Kokrasana ing kene dalan baktimu kowe. Entuk-entukane bocah ora gelem gugu kandhane wong gerang. Kowe tresnani wong ayu ki larang regane yen ora waspada glandang nyawa nyatane tenan. Ning bapakmu iki Kuranda Geni sing bakal golek bela sapa Mrantata.
hamen sang langkat lumapas kumpret swara cempare Bathara jagat pangestu para anak kunduk Irawati. Anggen kuangan tuantu satrangan Yanti Bali. Kaya ngenteni sileming prau gabus cumule watu item saka dasaring samudra. Bantere pandongaku satemah dijabahi dening Hyang Agung ketitik kowe wis bali marang Mandaraka kanthi kahanan wilujeng Niskala Irawati. Inggih Kanjeng Rama sembah pangabekti kula kunjuk. Ya, ndak tampa wong ayu. Nuwun pangapunten. Babar pisan kula mboten wegiwa bilih. Saklebetipun ingkang putra menika Lena lajeng cinidra dening putra Narendra ing tirta kadasar nenggih Raden Kartapyoga hingga saking pengayomaning Hyang Agung satemah wonten pawongan ingkang paring pitulungan dumateng kula nyirnakaken dumateng Kartapyoga lan amboyongi kula wangsul wonten ing negari Mandaraka Rama. Lah banjur pawongan kuwi sapa Irawati? Puniki ingkang sakmangke seba wonten ngarsa paduka menika lare dusun utawi kademangan Widara Kandhang tlatah Mandura. Naminipun Kakrasana ing sampun milujengaken kula Kanjeng Rama.
utaman ing nata Budi bawa laksana Alah-alah kowe ingkang nama Kakrasana puninggih kasinggihan sinuwun bekti kula katur ya ndak tampa nadyan ta wong sak donya kabeh wis kebebeken lamun ta panjenenganing sun anggelar sayembara sapa ingkang bisa milujengake putra putriku ya wis Irawati marang negara Mandaraka bakal yen kakung ndak palakramakake ning mestine Kakrasana bisa ngilo lawan gitoke dhewe kowe mung bocah desa esa-esa paribasan cebol gayuh ngawian wong wuta ngitung lintang lupu sinawat dalang kayu tangeh kenane cepak luput kula kang mangkono tinimbang bebarang wirang apa kira-kira kowe pantes lamun ta mengku sekali kedaton Mandaraka Irawati gagasen kuwi Kakrasana Kalangwan ngekono pang sumirat aduh kukulun sanggang narada ingkang matedak wonten ing negari Mandaraka sembah pangabekti kula kunjul ora perlu bekti marang dewa ning wong sing wigati kowe wis tumindak luput mongko sing jenenge ratu kuwi hambeke bawa laksana ora kena nglincati sabda kang wis kawedhar anggonmu anggelar sayembara sapa wae sing bisa nyelametake ya kuwi Irawati jari yen lanang bakal ndok angkat dadi putra mantu ning nyatane piye malah kowe ngino malah nyepelake marang derajate wong Sudra Sampali ya kuwi si Kakrasana kowe tak kandhani negara iki tetep bakal kisruh donya iki bakal giduh lamun ta ana ratu sing mencla-mencle rembuke kaya dapurmu kuwi Saryawati nyuwun pangapunten ingkang agung kejaba saka kuwi nadyan to lamun to kok sawang ngangge netra wadak pancen Kakrasana kae wong sing tanpa daya nanging yektine kuwi dudu wong sembranan merga kedak turun Mandura majane Prabu Basudewa sing calone dadi ratu ana Mandura kebangetan anggenmu suyah lawan pepadha apa? Nyatane wong tuamu kaya ngono tembunge. Aku digepuk nganggo tembung sing prasasat dipadake aku kewan. Mongko blaka suta blak utang terus terang. Aku ki mau ngeterke kowe bali marang kraton babar pisan rawa ceceking rasa. Aku kepengin ngrabi karo Irawati babar pisan ora. Ning netepi dharma kasatriyan sing kudu labuh marang wong sing butuhake. Ning bapakmu tembunge agak sugar kaya mengkono. Nadyan kaya ngapa lan kepiye aku wis kebacut tresna karo Kakang Kakrasana. Tresna kaya apa yen ora dipangestuni karo wong tuwa ora bakal barokah. Tetep aku pengen dadi garwamu. Ora bakal kelakon, tetep bakal bisa kelakon. Carane piye? Aku tengono ae.
Apa kaya ngono kuwi kelakuane wanita utama? Benariswara Kresna kalanggunging tresnanira mring sang Hyang Danon dinawi mongko pisah unggianipun Kulun Bathara Narada bekti kula. Ya, tak tampa kekrasana sing sabar ya, Nger, sing sabar. Ya pancen bener kaya ngono kuwi hambeke satriya sepi pamrih rame ing gawe tetulung tanpa ngarep-arep bebungah apa-apa. Ning ngene. Samono ripalungguhan iki jagat ngangkat marang derajat kamulyan kita. Mergo jeneng kita wis mraja ing akerep punjul ing apapak mongko dadi mustikane wong Mandura. Ripalungguhan iki kahyangan lagi gonjing mergo pangamuke ya kuwi Narendra ingkang ngrabasana kahyangan ratu saka Rengga Bumi. Ratu saka negara Rengga Bumi ya kuwi Prabu Naga Prasanta ingkang nitih gajah aran Gajah Puspadanta. Wis kapatalan tinuding ya mongko prasane ngutet dadi jodho. Ayo ripalungguhan iki munggah kayangan dadi jagone para dewa. Inggih yen tela kados mekaten boten langkung sendika ngestakaken dawuh. Lon-lonan ngliwati kali cing-cing guling men rancak sing dadi lakune. Nggih, ngestakaken dawuh Bu. Guragraning araga nitik wujude cekramu iki Jawa menungso bisa mabur munggah kayangan. Iya iki Kakrasana
jagune para dewa iso mabur mergo duwe kadigdayan Garuda nglayang. Kowe sing jeneng Prabu Naga Prasanta ya Ratu Rengga Bumi bakal ngrangsang Surawaya njongkeng palenggane Sang Hyang Girinata. Lakon panjanganmu waton pinter mecah sirahe Kakrasana. Wah, ilang nyawamu. Mremangsut narimeng kabu budine kang den bawani kakrasana wonten dawuh bukulut arep ndok kapakake gajah iki badhe kula pecah sirahipun aja nggih aja gajah Puspa Denta iki semune wis ngaku kalah kelawan jeneng kita kula kang mangkono men supaya piguna ingkang dadi uripe semune bakal suwita kelawan jeneng kita Kakrasana. Manute ndak kira ya mung marang Kakrasana. Buktinipun menawa jajal Tityana kondur marang negara Mandura. Ulun sing ngawat-ngawati kira-kira gajah iki manut karo kowe apa ora?
Sinebut anak anung Anindita pinter gawe rasa marem lan uga ngarumake asmane wong tuwa Basudewa. Anak kula Kakrasana iya pancen kaya mangkono. Tinuding ketiban sampur mongko dadi jagone dewa nyatane ngrampungi gawe. Semune ripalungguhan iki jagat Mandura wis wiwit surem. Kudu ana obor pepadang mongko sing dadi obore ora ana liya satriya ingkang kebak ing lelabuhan lan dharma suci. Ya ki anakmu si Kakrasana. Oh nggih. Yen menawa kados mekaten sisan damel kula aturi paling pangestu panjurung lan ugi nekseni bukulun. Ripalungguhan samangke kula lereh keprabon. Dene anak kula pun Kakrasana ing kula tetepaken dados ratu wonten ing negari Mandura kanthi ajejuluk Prabu Kakrasana ugi Prabu Balarama. Merga iki kelakon dadi jagone dewa dadi balane dewa, kula uga paring senjata nama ya kuwi jejuluk Prabu Baladewa. Ripalungguhan iki ora mung pukulun Bathara Narada semune jagat sak isine padha anjurung estremi paring pangayoman anggenmu dadi ratu ning bumi Mandura iki kantinen para warga Mandura marang ambangun lair lan batin. Ya nadyan aku ngerti lamun to hambetmu ki mesti kereng kejem ora sabar. Nanging lamun kondok lambari karo kawicaksanan mesti wayanggenmu dadi ratu bisa ngadeg jejeg mongko pengayoman kula.
tanpa rupa kula menika ratu saking Mandaraka nami kula Salyapati ingkang sepisan nderek mangayu bagya Prabu Baladewa ing sampun sinengkakaken ing aluhur dene ingkang angka kalih menawi menungsa niku gadah dosa kalian pangeran waton tinebus kanthi tobat lan tulusing pambudi sarta rosaning panembah tartamtu badhe pikantuk pangapura saking Gusti karana pangeran menika sipatipun maha welas lan asih nanging menawi menungsa gadah dosa kalian padha padane menungsa kok ngantos kula dereng nyuwun pangapunten lan dereng pikantuk lumunturing pangaksama kula badhe nyangga dosa nganti jaman akhiripun kula gusah Raden Kakrasana kados sato nalika suwan wonten ing Mandaraka mongko saged ngrampungaken perkawising negari kula sakmangke kula nyuwun pangapunten lan masrahaken anak kula Irawati bareng anggenipun badhe murba wasisa menawi kula kedah nampi paukuman kula ikhlas lahir batin dipun gantung wonten alun-alun Mandura wong ki sing apik ora mung rebutan bener ning malah rebutan luput kaya lelakon iki mumpung iki ya dasare isih ana ing sasi Sawal doran ing ngapuran mestine lak ya Baladewa gelem nampa paswitane putri Mandaraka si Erawati iki inggih pukulun mboten langkung sendika ngestakaken dawuh mesake ora ditampa diriwangi kaya ngene tekan kene barang iki inggih ngestakaken kula tampi badhe kula palakrama kepiyakmu dadi ratu perintahmu luwih adem lamun to ana putri kang njajari lungguhmu Baladewa kejaba mung gaman kerukunan ora ana gaman sing digdaya kejaba mung gaman panunggal kabukten ingkang kababar ing Ripalungguhan iki manunggale Mandaraka kelawan Mandura pancatane rasa tresna antarane Baladewa kelawan Irawati muga dadi kekuatan ingkang santosa mbabar marang Rahayu satemah Rahayu Rahayu salamiya Sukses, wanna be sukses.
Pak.